Tanah Kafling Cidak Pasar Menganti Cidak Pasar Hulaan tepatnya nang dikur lokasi nih kira yo nang Sido Jangkung Domas Menganti rek yo iki nduk mburine rumah sakit Eka Husada iku lho rek yo teko Pasar Hulaan iku mek paling sekitar 5 menit tok gak sampai lah lho wis akeh tonggone yo wis rame banyu wis ready listrik ready regone 50 jutaan istimewane maneh dalane full paving lho yo wis tak paving kur paving kok omok 5 sik tak larek yo iki contoh tak pasang dhewe soalnya apa paving meneh paling bujuki kur developer gak ngalah di paving ini yo iki gak paving iki mbok kira iki tahu arek yo iki paving iku cak mburine sampeyan iku cak sepi lho cak lho iku paving iki dalane kok bakal di paving rek yo cuma si on progress soalnya material iku mlebu metu rek yo meneh nek material wis mari bangun iki wis mari engko bakalan di paving rego mulai 50 jutaan iso kredit DP ini 20 juta angsuran 1 jutaan lokasi strategis bebas banjir Cidak karo Pasar Menganti wis ngono ya rek ya info toko aku nek kamu pengen takok-takok seputar tanah Kafling terbaik termurah daerah Menganti posisi pojok yono wis pokoke ukuran dawa yono wake rek pilihane nduk kene iki yo nek omang ngene iki yono wis ndang digas rek yo gak sesuai gak kakek ngomong sing memang bener-bener nderek kaplingan nderek omah langsung gasen WA nomor ono bio profil survei lokasi bendino iso gratis wis langsung WA nomor ono bio profil bye bye